Mati ngono lah. Malahnya. Kesuwen soalnya Pak, ini nek diteruske ngono iso sedulur semengi ra ono rampung lho. Masih kan. kan. Mulane iki sing kula beton iki jane wayange yo sithik tok nek diteruske lagone kurang iki Mas. Lho kok isih kurang marep gampang kapan-kapan mudah maneh ngono ya. Aku mulai dari nomor HP ngono. Semua itu dan pulau itu ora usah larang-larang Pak. Kalau tidak upload yo ora apa-apa. Sini. Untuk muni penting isine ngono kan. Jadi mangke berusaha iki akhirnya Pak Koden 24 kali jenenge kali ceng-ceng guling. Kali apa? Ceng-ceng guling. Monggo sapa wong 24 kali ceng-ceng guling bakal ilang pasetene apes uripe dulu sasana dadi lan patine. Wis mati kebar Pak. Di wonten lakon wayang sing termasuk gede dhewe Pak. Jenengan kedah ngertos niki namine sinten? Sinten Pak? Kok buta ngono Pak. Iki sing mburi kene malah ana sing muni ditambahi ijo kene kok buta ijo. Padahal ya rupane barang pink niki jare. Kok muni buta pink ngono. Pancen buta Pak, niki tapi wonten jenenge. Jenenge buta tapi kan ana jenenge Pak. Niki namine Kumbakarna adine Rahwana. Nanging senajan Kumbakarna adine Rahwana, Kumbakarna sifate mulya. Nek Rahwana kan sifate angkara, nek Kumbakarna niki sifat satriya. Walaupun berbadan besar berwajah sangar, tetapi selalu membela yang benar. Kese enggak masalah bro, memang dari sononya, syukuri aja. Ibaratnya biarlah nggak terlalu ganteng wajahnya asalkan ganteng hatinya. Biarlah nggak terlalu cantik parasnya asalkan cantik hatinya. Biarpun miskin harta asalkan kaya hati. Kesembuhan semua perang. Kumbakarna niki mangan lan turune ngedap-edapi Pak. Nek mangan ngono ki tau ngetake tumpeng 1000 ingkung gondel pitu. Wah, nek turu ngono ki mbok digebuki nek urung karep tangi ora bakal tangi wong karang buta ngono. Mula iki perange rame tur suwi. Nek sing mau Dursasana kae diperangke sedina sewengi ora rampunge, Kumbakarna iki ketoke rong dina rong wengi, Pak. Mula ya wedi nek dikon perangke ora cucuk masalahe. Maksudnya ora cucuk kali tenaga iso mulai tambahi ngono. Lalu didorong itu Pak, ceritanya ini kan saking sekti nih. Dipanah putus dua tangannya masih bisa maju perang. Dipanah lagi putus kedua kakinya masih bisa mengamuk dengan garang. Akhirnya dipanah lehernya, putus kepala dari badannya. Kumbakarna gugur bukan karena membela kakaknya, tetapi membela tanah airnya tercinta. Nek cara wong Sidomulyo yo, NKRI harga. Mati. Wah, ini kalau diperangke ngono yo janjane rame tur bayang niki, Pak. Yo kapan-kapan wae nek kula diundang mana rene ngono. Cocok kali acara Agustusan ini Mas. NKRI harga mati. Suronan. Tunggu saja episode selanjutnya. Pakai mati ngono lah. Jadi panjang. Jadi segala sesuatu dilakukan secara berjamaah itu manfaatnya pancen langkung kathah. Contohnya di driji ini memang setunggal dan menopo mawon susah. Lima dua driji ini 5 bergabung menjadi satu gawe apa wae bisa. Contohnya gawe nyekel mic bisa, gawe main wayang bisa. Pemainnya kok terima no gawe ngombe dan jeruk bisa, ini ora percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Awet jeruknya padha karo pambine nyambi. Alhamdulillah syukur. Dijamin jeruknya wong kene jeruk asli.
pusate soalé. Lah nuwun sewu kula niku kala wingi ngaji niku disuguh wedang jeruk ning nganggo jeruk marimas niku, Pak. Oh, dosan satripun ngoten. Nah, termasuk ngaji wayangan nek ketoke buta kados ngeten iki nggih kudu direwangi karo sindene. Soale misalnya jane ora ono sing mbok-ahoke, Pak. Kula makin kepengin weruh Bung Karno perang gugur nang medan perang kados ngeten niku perange ramene ra karuan ana petir gludak-gluduk barang kae. Kapan-kapan undang kula maneh. Lawah. Iki jadi kula dalke wayang sing wonten kaitane kalian bekti kalih kedua orang tua. Saya ambil dari lakon sing judulnya Dewa Ruci. Nyeritake anak kepengin bekti maring wong tuane. Biasanya kan Dewa Ruci iku nyeritake murid kepengin bekti maring gurune. Iki tak wae dadi anak sing kepengin bekti marang wong tuane. Arep diperanke napa mboten, Pak? Ibu-ibu